Katulito mel-mel. Kula nuwun sewu ndara. Mboten kanthi kanyono-nyono persasat kadidene kejogrokan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung-priyagung. Ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Etunganipun ingga dinten sak mangke sampun wonten sabto hari kelenggahan menika. Lah kok niki malah rawuhipun Sinuwun Darawati kalian Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Den Sinuwun Darawati. Ya jagat mangis tungkara wayah Bathara jagat. Iya, Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Amung kudu diastawaku wae katulo marang Kiai Nayantaka. Ah, kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika Ndara. Iya, iya. Kakang Ismaya kaya ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar. Sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo Kakang Semar. Tansah pinanganing kawidadan ring sami kula praptaku adoh saka rubeda. Aku ngaturake salam taklimku katur kersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukuhan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Kaka Prabu. Sarawu Paduka Kanjeng Kaka Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Jimat semban kula Kaka Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Yayi. Kula tampi langsung tambakenipun Nyai Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manahipun ing Ngeraka ing Ndarawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken putih astawanipun ing Ngeraka kunjuk ngeso Paduka Nyai Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kaka Prabu Ndarawati. Kawono-nonon nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Ngeraka ing Ndaraka dinten sak mangke menika wonten ing padukuhan Karang Kadempel Nyai Prabu Darma Kusuma. Kaka Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu wonten ing Karang Kadempel titik lenggan sak mangke Kaka Prabu Baladewa sesembahan kula jagat masaning Bathara Wayatur jagat Patih Indra Jala Dewa kuyi yayi tansah pinawinganing kawidadan niring sambi kala Durga Mendhak kala Sirna sowanipun Ngaraka wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Handatosaken gumun raos sing manahipun ing Ngaraka. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Kasinggihan mekaten Kaka Prabu budya pangastawanipun ing Ngaraka kula trinambi yayi. Kula pundi cundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kaka Prabu Mandura Kaka Prabu sesembahan kula. Nggih kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Raka ing Mandura yayi. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuru Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo, aku Adi menjadi pati. Ngaturke sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Nggih. Yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah kawanipun Kakang kang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalingipun Kakang luwe-luwe. Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kawan kadang ing Ndarawati tak tampa kanthi lega-legawaning penggalingipun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah kawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa. Kresna kakangku. Werkudara piye? Apa pancen aku nandang kaluputan? Apa pancen aku nandang kleru? Yen to pancen aku luput. Yen to pancen aku kleru. Kleruku mapan nggon endi? Luputku nggon napa?
aku saguk nampa pidanane. Kena ngopo kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara Kresna kakangku? Werkudara? Iya. Sak jagat iki wis padha priksa, ora ana sing wajib sira sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrah ing tetaswantah. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembahe Werkudara mula. Lah kok kadengaren temen sira siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek aku nampa sembahing siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Indrawati mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Natandrawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang tata krama pun Kakang minangka tinemu werda siadi taruna pengesturu ning pun Kakang tampan ana ora sudi lho ora sudi piye kowe rasaku nampa sembahing Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahi bocah enom mengestu nono ora bakal dayani apa-apa pengestumu. Mula gandeng ora nampa sembahi Werkudara, aku ya ora sudi nampa pengestumu. Ngono Dimas yo. Mula ora usah dadak ngagung ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pengestu. Wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pengestu lawan aku. Werkudara, iya. Aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning siadi kalawan pun Kakang kanthi rasa kepeksa, kanthi rasa tida-tida penggaling pun Kakang, sembahmu tak tampa, pangestuku tanpa nono. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kosek, pangestu kok kapan-kapan dijupuke piye? Kowe nampani sembahe Werkudara. Ora tak tampa. Lek mu nampa kanthi rasa kepeksa, mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis, Kresna. Ora sah dadak kakehan gunem. Iki mengko lama kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara. Tambanan sembahe Werkudara. Werkudara? Iya. Ya to. Tak tampa sembahing siadi kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang, pangestuning pun Kakang tanpa nono. Yo tak gegem dadi akeh jimat. Lah rak ngono to. Ming perkara ngaturke pangestu karo nampa sembahe kok dadak diperceko tekan dindi. Monggo kowe ngerti watake Werkudara. Yen wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambui wae ora gelem. Inggih Kakang Prabu menika kala wau namung kira aku gegojegan. Antawisipun kula kan kadang kula pun Werkudara. Boleh kakangku. Aku ngatur ke sembahku katuro. Boleh kakangku. Aku ngatur ke sembahku katuro. Boleh kakangku. Wah, boleh ora semaur. Kakang Prabu, iya. Panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah panjen tak jarak. Lho. Sababipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe to. Boleh iki cirine pun Kakang. Mongko jenenge Nata Mandra Prabu Baladewa asmaning Nata Mandra Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang. Baladewa Kusumawaning Pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana, kuwi jenengku kabeh. Mongko bule kuwi cirining pun Kakang, kuwi sirikaning pun Kakang. Mboyo ngaturke sembahke nggo jeneng Baladewa apa Waning Pinta rak penak to. Kok bula-bule, bula-bule. Werkudara, iya. Mboyo aja marahi to, Yayi. Bule kuwi sirikaning Kakang Prabu Mandura, kowe ngaturke sembah nganggo nyebut Baladewa rak ya iso to. Aja nganggo bule. Bule kuwi sirikaning Kakang Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka. Mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning atara asmaning Kakang Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule njaluk tulung Balenara ping 1000 ngkas. Werkudara meneng kok kowe bula-bule, bula-bule. Baladewa kakangku piye? Yen pancen kowe ora saguh diundang bule, aja ora trima karo Werkudara, ning ora trima karo sing gawe urip. Mergo wong urip aran alam padhang kuwi tumrap Werkudara, bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Ngelingono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa, kowe mung sak derma urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule, kok sajake kuwi ora trima. Yen ngono ora percaya marang pangwasaning dat kamurwengtan. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Sesuk meneh aja mbok baleni nggonmu ngabekti karo aku tak tampa pangestuku tanpa nono. Yo, tak gegem dadiake jimat. Kakang Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa, Janaka tak tampa.
pangestunipun Kakang tampan ana. Ya, pangestuku tampan manono Janaka. Lho pun dinggo jimat paripin dayana ana ing kasantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu sesembahan kula. Upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngarsa paduka sinuwun Ndarawati. Mboten kok sampeyan ingkang keroyo-royo rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar. Mestine kaget penggali ingsun. Nalika semana Kakang Prabu Mandra rawuh ning Projing Ndarawati tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemune Ngamarta suwung? Ora ana baban ingkang menunggu ing sumindhe banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake. Ana apa Kyai Semar? Dene Nata Ndarawati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sapta ari klungguhan iki. Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Yen pancen keparengake Nata Ndarawati ngawuni ngani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang Nata Ndarawati, Kyai Nayantaka. Hendra ingkang wis witurum kasiling samirana mri Sekar kadung pungas kandanyo sampeyan sampun kinten Semar mangke ngelenggahi tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klentu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun sinuwun Ndarawati. Yo yen mancen mengkono luwe prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang roke Ndarawati jinawil. Dene ning kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon mboten. Menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna, kula nedya nglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Camyaji. Kakang Prabu, sesembahan kula Kakang Prabu pengayoman kula. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Dene kula mboten munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Kakang Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel. Nuwun sewu Kakang Prabu estunipun ngemuti bilih negari Ngendraprasta menika awit kanugraning Hyang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Ngamarta sak mangke sampun katingal undhak ing negari Ngamarta.
tumuli dinten sak mangkestunipun kula kalian kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Ngamarta. Mongko nyatanipun dinten sak mangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa to sababipun niatipun ingkang rayi pun to sak kadang anggen kula no diambangun negari Ngamarta menika mboten kawiwitan saking kutha goro negari Ngamarta. Nanging kawiwitan saking Karang Kadempel jernyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar menika mboten sanes kejawen namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawi bawa nyokro wanti mbau dendro menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya. Mila sampun gumulung ing Rembak Pandhawa nedya mbangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sak mangke saged ngalimbar dumugi ing negari Ngamarta Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat wasisane Ubathara Wayaptra jagat ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi preso dateng Raka Indrawati jernyatanipun Pandhawa kalian ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kali-kali yang ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura ingin mboten sagedipun pisahaken nanging sabab menapa dene Paduka Yayi Prabu mboten anjawil dateng ing Raka tumunten sowan dateng Karang Kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dateng Raka Indrawati. Manggir yen linambaran penggali sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos kesluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur. Sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun munjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu. Wonten ing mriki kula matur ingkang gadhahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayunging para Pandhawa sinuwun Darawati dene kula menika namung pamomong. Mesthinipun sinuwun punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kalian sinuwun Kresna ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun nata Darawati. Menika mangke ndak mboten prayogi menika sampun wungsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur Rembak ingkang sampun aturaken dhateng Paduka Sinuwun Darawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun sinuwun Darawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun sinuwun Kresna. Sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng sinuwun Darawati merga sinuwun Darawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar. Ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel pamrihipun sinuwun Punta menika mangke saged malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho sinuwun menika ingkang kula anggap leres mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutagara wekasan ingkang mapan wonten ing pradesan Karang Parden wonten ing pagunungan boten saged ngraosaken. Mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa merenahaken dhateng para Pandhawa wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel mengkono Kakang Semar nggih. Neng geniku dereng kemawon kula menika ngerantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken sinuwun Prabu Puntadewa babak angrayoni jujulan usuli wau dalu niku kula ngimpi
ingkang kababar kawursita madyaning pasumbenan nalika semananten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadahan karang kadempel ketekan banjir bandhang. Mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun. Sarang kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumbenan. Ah, jebul werdine ngimpen ingkang kababar kakawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan, mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng. Tekane sok bareng. Mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa mboten. Nek iso tegese kanugrahane bakal cemepak, ning yen ora inggih sampun. Pacobane teka, mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat. Niki sasmita sing kula tampa. Malah sak mangke kepasang Yogyakarta tujuh ngene, Ndara Kresna, Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki. Ah, tuwuh kekuatan lahir batin kula. Upami mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepunden kula para Pandhawa. Sak mangke mboten semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobaning Wang Mahanasa. Upami nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka. Rombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurdo kurore kagiri kiri ronang gono magawe oglari rawang wang sido madyaning padukuhan karang kadempel nalika semanten sampun midhangetaken panjenenganipun Kyai Nayantaka nadyan sedaya kawula ing karang kadempel samya tumungkul ing kisma datan wonten ingkang mantun anyabawa kaperbawan wingit wimbaning Kyai Ismaya ya Kelurah Semar Badranaya dadak sakoleng mangke kawis ing ageder madyaning sak jawining padukuhan kathah para kawuling samyalok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung boten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi paduan karang kadempel agarya cingak kang samya mulat minggah ing sang Begawan Durna kaya geger kang samya kawula ing samya gantung sibo mangrun bae para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalan Thank you.
mendalon toto trapsilaniro. Ngacome kena staniro kale staniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling penemban Durna. Sami wilujeng penemban. Kandhap mlaku cuk susu anu gembel Semarante, Semarante. Hawela, hawela. Iya Semar. Slamet tek aku ora nemlang swiji apa Semar. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa kowe ngatur sembah karo Begawan Durna ora lewat pangestu ning Begawan Durna tampa nono ya Semar. Kula pundi nggo jimat paribeng dayanana ing kasantosan. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa penemban. Loh, mriku anak Prabu Darma Kusuma. Inggih bapa penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis sanggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kiai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng labatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng labatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah bapa penemban. Oh nggih kula tampi. Dawa sami-sami nggih. Anak Prabu Darma Kusuma. Nun sewu penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati inggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayungan ing kawidhatan ring sami kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pundi nggo jimat paripin dayanane ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken penemban? Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Nyai Prabu Durawati, bapa penemban. Oh, syukur, Ger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam laklim kula katur nggih, Ger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi bapa penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih, sampun mboten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampanana ya Nger Cah Bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mulenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa penemban ngemputra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampanana ya Permadi. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestune Begawan Durna tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe.
Inggih pangestunipun nggih kaonan pun kaya-kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten. Mboten Panembahan. Syukur, syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Heeh, kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat go kabrak apa ya ta? Nggih, nggih. Panembahan kula ngaturaken bukti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku tanpa nono ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Dipun prayogekaken nggih Panembahan. Oh iya ya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sopo? Panembahan Durna. Panembahan Duran? Durna. Konjing, Panembahan Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Panembahan. Oh iya ya Bagong, Bagong. Heeh. Kowe nang ngendi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketingal. Oh iya ya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestu kuku tampan ana ya Bagong. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Haah haah. Mbah Putri mboten derek. Ora ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku srimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sik apik gong nek omongke ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya iya tak tampa tak tampa. Ning ra ora duwe niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih Panembahan. Oh iya iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten menapa-napa wonten teh. Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku durung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu ha nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane, sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh ya apik. 7000. Wo, didol rubak. Nek kopi 8000 as. Sendok anu gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, sasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih mpun nek mboten ngunjuk. Ah, Panembahan. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ing abdipun Semar Cemadung dawuh. Ah, iki ngene ya Semar. Prantapane ning Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya, yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nunung sang puyang numbuk bentus. Padha gudel bingung. Disababake wis ana ten sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangi sandening anak Prabu Tiridana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar, minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina, aku iki pengin mboyong karo kowe, tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger. Ngastina iki mung rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upami ya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodanganmu Semar, kalodangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi Anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar.
Kowe wiwit cuwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa, tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki. Wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina. Kowe dadi srana berating Sukerta sing tumandukne negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan negara Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe pengen dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sowan negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina, nek jenak nek kepenak nggon murid ning negara Ngastina ora sah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina minggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan pono kawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang-kandang kirik. Gong, arep diyasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok. Terus dadi anak Semar dadi kari dhewe ya. Ming rekoso. Saiki arep dadi kaya perumahan ya ming diasake kandang kire ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar, Gage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8 mengko bakal diyasake. Wonten kowe gelem menyang negara Ngastina ora ketemu sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah kowe bali ora apa-apa, bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mapan ning Ngastina sateruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo, probya picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe mene ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh matur nuwun. Dene ora perkarane apa dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Loh, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat apike bali wisma lan mentereng ing titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi. Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebegan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem,
cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping telu wae durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng ke Bagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara brana picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat brana picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Tiridono supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu nang kono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemah lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine candala, nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi candala. Mula kula gelem teko teng wundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungso-menungso sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina. Kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Turnoina panalingan Allah majaring ratri. Dene gak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda. Mustaka kabuncang mungging wana. Mustaka kabuncang mungging wana. Ing ong ong gondok blek kudu suaru gembol semoranti hawelo kita ya omonganmu ki sekelimah kita ya omonganmu ki meng sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhakake yen to kowe gelem sowan ning negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi candala. Ora sandak tak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana, sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi candala. Semar Badranaya, Semar Badranaya. Apa rumahmu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men batur gedhi bal 17. Kowe iki meng wong kere, kowe iki meng wong elek, kowe iki meng ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sapenake dhewe. Yen ngono cetha banget. Ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya luwih saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik luwih saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar? Yen mancan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe. Apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene, ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten sah kangge napa-napa. Ora sah dipethuk, ora sah didabiang, ora sah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning ngene iku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mampan negara Ngastina.
manut sampeyan ning aranane. Apa kelakon kowe tak rudha paribeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngrudha paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Srasan tak kakek ngono tambah guna. Ora gelem sane negara Astina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane ning Kalang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arep Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning gunake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Ngastin Karang Kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu, wis sembah sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bang ora ngono kuwi karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono. Nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalah muto. Ning iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe ora sasok ngandani kowe ki meng SD aku insinyur kok. Nyempelekke ora sakaremu sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungen dhewe, tak tanggung dhewe ora sah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban? Loh, iki Bagong. Heeh, arep ngopo? Loh, ora basa karo aku. Ora basa ki meng kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujute Brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku kuwi sing paling tak tresnani, aku wis karo simbok ora patek tresno. Lho, sebabe apa? Are tak pe ora gelem. Bocah edan ora. Semar kok entuk widodari iki, widodarine lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono karepe wangi karo bapakmu, mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho, Mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudha paripeksa cukup. Ora usah mlebar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar, karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe iki nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik cek kapan? Ora mangkat kok.
Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katon temaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek nek kowe muni tak bumi angos Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo bukan ro sing tak wedeni awakmu. Oh, kancak bleguduk suwaru gembol semono ante, hawala, hawala. Derajate Durna kok diuteni diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, engko nek dadi geger sapa sing areng ngewangi karo kowe? Kowe ngopo ae cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyela-nyela. Menengo to, iku wis dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi papane wong Bantayuda? Ha, iki. Blabar waja kenteng kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Ah, metu njapa? Kene marganing patimu. Piye? Metu njapa? Kene marganing patimu. Ayo areng apa ayo. Oh tak cocok sirahmu ora. Ah metu njapa ya jelas mati. Nek metu jero jelas urip. Rumangsane ora wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan kowe wani metu jowo ayo kowe karo aku apa sapa sing tekani wani ha metu jowo lan tututi bengawan saudara. Durna wis metu kok kowe malah begogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang pegawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Lah kula mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ha ya mbuh. Caitan to kae jenengan. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Hmm. Kowe iki lak luwe gagah saka aku to. Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kowe aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, eh anu mpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka lima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah ya apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku ya apa-apa. Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangeten iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan bagusnya ra jamak-jamak. Wong semanten iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan iku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan iku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan iku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Saya sampeyan iku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampeyan men sampeyan ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja pate sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngayal ora. Kula ngerti le rembukan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong kene omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah dunekke cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah di saruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku. Mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye?
aku nantang karo Durna kok mungsuhe sampean. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Niku niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Ah, Pandu Dewayana. Pun teng swarga mriku, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecep dasmu modar. Gong, wis, Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku main cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caedan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ampun jajal gedhe, Gong. Engko. Sik ya ngene. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Koyong. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ha, kandhani mir. Sak penake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karang Kadempel, lahir teng Karang Kadempel, nek ana wong ngrasani Karang Kadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkite? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Perkudara opo? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru, arepa kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput gane ngucapake. Gane bakal gawe bumi angus Karang Kadempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karang Kadempel, urip ning Karang Kadempel, seger ngombe banyu Karang Kadempel, wareg mangan wulu wetu Karang Kadempel. Kok bumi kelahirane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresno karo bumi kelahirane. Wah, ngrungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Dara Janaka kowe ora ngendika apa-apa kok. Padahal Dara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal, nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mengentuk banyu suci Perwita Sari kowe. Sapa wani Durna tak idak? Anjur arep gleleng. Mbok didak jajal. Aku didak Semar nesu ya Pak ya. Mbok lho. Wis iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan truk ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsang. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landesan bebener. Mula sampean ampun nganti pisan-pisan. Sampean nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-apa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampean ora mesakake kawula sak Karang Kadempel? Napa sampean mboten prihatin nyumur pi Karang Kadempel diusak asik karo Begawan Durna. Werkudara. Iye. Apa sing dikandhake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngayel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Yo piye? Yo wis, aku manut. Ning janji ana sing jata si Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Iki kok. Sapa sing jata si Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem. Heeh. Seret ning nggon sepi tutuk pukul bersih sirahe. Koy anarkis banget ya, man gemes aku. Nang ndi arek ketekan Durna kok mesti geger, nang ndi arek ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsa aku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba? Sapa sing arep nandingi? Rawe, rawe rantas malah malang tak putunge, Pak. Wen bawa hati-hati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ah ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak.
Ya mung gumunku kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa, luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani karang kadempel. Itu nun. Ojo njoto Sidurna. Nek ra lali. Wah, caedan ora. Werkudara kuwi kok padu kok musuh ana kawan demen kewirangan. Yayaji, menawi ngaten samangke menapa sampun dipun aturaken Ki Ainaya Antaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Kakang Prabu? Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmengke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmengke tedhak dhateng negari Ngastina tanpa wurunga menapa paduka supe dhateng watak wantuning Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Kakang Prabu, menawi ngaten tenan jeneng warengipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewang-ewang ana apa ana kawan ya? Wah, opo aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa, mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mongso Borongo. Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe ora usah tumandang, kowe lenggah. Wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, bolo dewa kepingkari manut. Sinuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan Catur Netra Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Bun. Iya, Kakang Semar mengko aku sing bakal njogo Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku ingin bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo, Semar. Aku ingin bakal njogo Karang Kadempel. Kakang Semar, aku ingin bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, prilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak madukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ingkang tumanduk wonten ing Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning mananggilan. Ilang Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandrawa, candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Thank you.
Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bupati Ngawi, Bapak Insinyur Haji Budi Sulistiono, beserta Ibu Hajah Antik Budi Sulistiono SH. Yang kami hormati Wakil Bupati Wonosobo, Bapak Insinyur Agus Subagio SPMSC beserta Ibu. Yang kami hormati anggota Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Kabupaten Ngawi atau yang mewakili beserta Ibu. Yang kami hormati pula Sekretaris Daerah Kabupaten Ngawi beserta Ibu, serta Bapak Ibu hadirin tamu undangan dan seluruh masyarakat Kabupaten Ngawi yang berbahagia. Acara pagelaran wayang kulit dalam rangka memperingati Hari Jadi Kabupaten Ngawi ke-661 dan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia ke-74 tahun 2019 pada malam ini, Sabtu tanggal 27 Juli tahun 2019 dimulai dan diawali dengan menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Hadirin dimohon berdiri. Hadirin disilakan duduk kembali. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya akan disampaikan laporan oleh Kepala Dinas Pariwisata, Pemuda dan Olahraga Kabupaten Ngawi. Yang kami hormati Bapak Rahmat Didi Purwanto SOS MSI, kami silakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Yang terhormat Bapak Bupati Ngawi beserta Ibu, yang terhormat Bapak Ketua DPRD Kabupaten Ngawi beserta Ibu, yang terhormat Bapak-Bapak Forum Koordinasi Pimpinan Daerah yang saya hormati, yang terhormat Bapak-Bapak Kepala UPD Camat se-Kabupaten Ngawi yang saya hormati, yang kami hormati Bapak-Bapak Dalang yang tergabung dalam Persatuan Pedalangan Indonesia se-Kabupaten Ngawi, beliau partisipasi sebagai among tamu yang saya hormati dan terima kasih. Juga yang terhormat Kisino Nugroho beserta rombongan dari Bantul Yogyakarta yang saya hormati, tamu undangan dan hadirin semuanya yang berbahagia. Terlebih dahulu, marilah kita memanjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan hidayahnya sehingga pada malam hari ini kita bisa berkumpul di alun-alun Merdeka Kabupaten Ngawi dalam rangka memperingati hari jadi Kabupaten Ngawi yang ke-661. Pada malam hari ini kita semua akan menyaksikan pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk dengan dalang Kisino Nugroho dari Bantul Yogyakarta yang akan mengambil lakon Pandowo Bangun Karang Kedempel. Lakon ini kita ambil sesuai dengan program prioritas yang dilaksanakan pemerintah Kabupaten Ngawi, yaitu pembangunan pedesaan. Bapak Bupati serta hadirin yang berbahagia, sebelum pagelaran wayang kulit ini dimulai, perkenankan kami untuk melaporkan hal-hal yang berkaitan dengan penyelenggaraan peringatan Hari Jadi Ngawi ke-661 sebagai berikut. Rangkaian peringatan Hari Jadi Ngawi ke-661 dan HUT Proklamasi Kemerdekaan RI ke-74 tahun 2019 ini dilaksanakan mulai bulan April sampai dengan November 2019, di mana secara terus-menerus kegiatan-kegiatan digelar, baik itu seni budaya, olahraga, upacara adat, dan berbagai macam promosi dan pameran produk unggulan, dan juga segala potensi yang ada di Kabupaten Ngawi. Semua kegiatan itu tentunya melibatkan seluruh komponen, baik itu pemerintah, kabupaten, masyarakat, maupun pihak ketiga. Dampak yang kita harapkan adalah tentunya kegembiraan seluruh masyarakat Ngawi yang akan membawa suasana aman, kondusif, sehingga berpengaruh pula pada perputaran perekonomian masyarakat yang semakin meningkat. Adapun rangkaian kegiatan yang telah dilaksanakan antara lain, 1. Giri Kerto Music Camp dilaksanakan tanggal 15 sampai dengan 16 Juni 2019 di Desa Giri Kerto, Kecamatan Sini. 2. Pasar Jadul yang dilaksanakan tanggal 30 Juni 2019 dan insya Allah akan selalu kita laksanakan setiap akad legi di tahun Kabupaten Ngawi. Yang ketiga adalah ziarah makam leluhur dilaksanakan pada tanggal 3 Juli 2019. Jamasan pusaka dilaksanakan pada tanggal 1 Juli 2019. Dan upacara peringatan Hari Jadi Ngawi ke-661 dilaksanakan tanggal 8 Juli 2019 bertempat di Lapangan Merdeka ini. Pameran wisata produk unggulan investasi dilaksanakan tanggal 20 sampai 21 Juli 2019 dan mendapat animo masyarakat yang luar biasa. 7. Pagelaran ketoprak dilaksanakan tadi malam di tempat ini juga
dan masyarakat antusias menyaksikan pagelaran sampai dengan selesai. Yang kedelapan, malam ini pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk dan juga mendapat perhatian besar masyarakat karena kita mengundang dalang kondang dari Yogyakarta. Kegiatan yang akan dilaksanakan antara lain Festival Kopi Ngawi, dua adalah Keduk Beji, tiga Tour de Indonesia, yang mana Tour de Indonesia ini nanti akan diikuti oleh 40 negara di dunia dan start dari Borobudur, etape pertama start dari Borobudur, finish di Kabupaten Ngawi. Ini merupakan tentunya penghargaan yang luar biasa untuk Kabupaten Ngawi. Selanjutnya, Festival Gravitasi Bumi. Dan yang kelima adalah Karnaval dan Pawai Pembangunan. Yang enam, Ngawi Tea Festival. Tujuh, Festival Bumi Orek-Orek. Delapan, Ngawi Batik Fashion. Dan yang kesembilan adalah Kilo Raya live dari MMCTV dari Alun-Alun Merdeka Ngawi. Dan yang berikutnya adalah upacara ganti langse. Dan yang 11, Trail Adventure. 12, Gubrekan Mahesa dari Desa Banyu Biru. 13, Cycling Adventure. 14, Festival Budaya Agraris. 15, Upacara Kebuketan. Dan masih banyak lagi event-event yang diselenggarakan secara mandiri oleh masyarakat. Demikian yang dapat kami laporkan. Selanjutnya, kami mohon peran Bapak Bupati untuk memberikan hadiah. Hadiah ini malam hari ini adalah hadiah khusus dari pertanian dan peternakan, khusus dari Dinas Pertanian dan Peternakan di Kabupaten Ngawi. Dan selanjutnya kami mohon sambutan dan sekaligus menyerahkan tokoh wayang kepada Ki Dalang Seno Nugroho yang akan menggelar lakon Pandowo Mbangun Karang Kedembel. Sekian, kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, acara selanjutnya persiapan penyerahan lomba produktivitas padi serta lomba ternak dan agribisnis peternakan Dinas Pertanian Kabupaten Ngawi. Sebelum itu akan kami bacakan terlebih dahulu nama-nama pemenang lomba sebagai berikut. Rekapitulasi hasil ubinan lomba produktivitas padi Kabupaten Ngawi tahun 2019. Juara 1, Poktan Lencong Sari 3, Ketua Madirun, Desa Dempel, Kecamatan Geneng. Hasil ubinan 9,43 kg, konversi setara 12,98 ton. Juara 2, Pok Tan Tani Raharjo, Ketua Sri Yuntari, Desa Kendung, Kecamatan Kuadungan. Hasil ubinan 8,89 kg, konversi setara 12,25 ton. Juara 3, Pok Tan Pandan Sari, Ketua Yusuf, Desa Gendingan, Kecamatan Widodaren, hasil ubinan 7,87 kg, konversi setara 10,84 ton. Juara harapan 1, Pok Tan Sri Lestari 1, Ketua Darmaji, Desa Legowetan, Kecamatan Beringin, hasil ubinan 7,54 kg, konversi setara 10,39 ton. Juara harapan 2, Pok Tan Sri Agung, Ketua Suprianto, Desa Sukowiono, Kecamatan Padas, hasil ubinan 7,42 kg, konversi setara 10,22 ton. Juara harapan 3, Pok Tan Tentrem Rahayu, Ketua Suhadi, Desa Ketanggung, Kecamatan Sine, hasil ubinan 6,79 kg, konversi setara 9,35 ton. Daftar pemenang lomba ternak
dan Agribisnis Peternakan Dinas Pertanian Kabupaten Ngawi tahun 2019. 1. Kategori anak sapi lokal hasil IB lepas sapi. Juara 1. Saimun, alamat Desa Sumber Bening, Kecamatan Beringin. Juara 2. Siran, Desa Plangkidul, Kecamatan Kedunggalar. Juara 3. Waji, Desa Prandon, Kecamatan Ngawi. 2. Kategori anak sapi cross hasil IB lepas sapi. Juara 1. Suparmin, Desa Mengger, Kecamatan Karanganyar. Juara 2. Suyitno, Desa Simo, Kecamatan Kwadungan. Juara 3. Sutrisno, Desa Sidolaju, Kecamatan Widodaren. 3. Kategori sapi lokal calon induk. Juara 1. Saimin, Desa Gandong, Kecamatan Beringin. Juara 2. Riatin, Desa Kedungharjo, Kecamatan Mantingan. Juara 3. Irfan, Desa Cepoko, Kecamatan Ngerambe. 4. Kategori sapi cross calon induk. Juara 1. Podo, Desa Baderan, Kecamatan Gendeng. Juara 2. Abdul Salam, Desa Kedunggalar, Kecamatan Kedunggalar. Juara 3. Darmanto, Desa Wonosari, Kecamatan Sine. 5. Kategori sapi cross bakalan kereman. Juara 1, Santo, Desa Sidomulyo, Kecamatan Ngerambe. Juara 2, Jayadi, Desa Tirak, Kecamatan Kwadungan. Juara 3, Tamsir, Desa Sumber Bening, Kecamatan Beringin. 6, kategori sapi jantan kereman. Juara 1, Supar, Desa Sidorejo, Kecamatan Kendal. Juara 2, Surat Miatun, Desa Sidolaju, Kecamatan Widodaren. Juara 3, Dimo, Desa Pleset, Kecamatan Pangkur. 7, kategori kerbau jantan. Juara 1, Soekarno, Desa Sriwedari, Kecamatan Karanganyar. Juara 2, Suwarso, Desa Banyubiru, Kecamatan Widodaren. Juara 3, Adi Sumarto, Desa Pakah, Kecamatan Mantingan. 8. Kategori kerbau betina. Juara 1, Warsito, Desa Banyubiru, Kecamatan Widodaren. Juara 2, Darmin M, Desa Pakah, Kecamatan Mantingan. Juara 3, Solekan, Desa Gunung Sari, Kecamatan Kasreman. 9. Kategori kelompok agribisnis peternakan. Juara 1, Poktan Pula Gadungan, Desa Tambak Boyo, Kecamatan Mantingan. Juara 2, Poktan Sedjo Rukun, Desa Sidolaju, Kecamatan Widodaren. Juara 3, Poktan Makmur Selalu, Desa Tulakan, Kecamatan Sine. Untuk itu, kepada para penerima dipersilahkan menempatkan diri.
Dimohon berkenan kepada Bapak Bupati Ngawi, didampingi Kepala Dinas Pertanian Kabupaten Ngawi, serta Bapak Muspida untuk menyerahkan hadiah lomba. Thank you.
Penyerahan bantuan selesai, dimohon berkenan kembali ke tempat. Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia, selanjutnya marilah kita ikuti bersama sambutan pengarahan Bupati Ngawi. Yang terhormat Bapak Insinyur Haji Budi Sulistiono, kami silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan. Nah. Alhamdulillah warga masyarakat Kabupaten Ngawi ramah-ramah. Nggih. Luar biasa, senyum-senyum kabeh walaupun rodok luwe-luwe sithik gak apa-apa ge. Yang saya hormati rekan saya, teman saya yang rumahnya itu aslinya Ngawi, Mantingan sana. Sekarang mendapatkan kepercayaan menjadi wakil bupati Wonosobo, Pak Agus. Nah, ini Pak Agus ini. Asli ini Mantingan. Ya. Putrinya dalamnya Jalan Kartini situ. Yang saya hormati seluruh warga Kabupaten Ngawi yang hadir pada kesempatan ini dalam rangka memperingati 600 widak siji Kabupaten Ngawi. Weh tuwek tenan nggih. Nah, niku nek di apa dibahasakan putu kula niki. Nah, ini waktu kula calon buta ini sombuen. Yeah. Niku saya pada saat itu di mana jarene? Oh, di dalam perut. Loh, mama ya masih perut lagi. Perutnya siapa? Titi. Titinya perutnya diot ya. Dadi ning perut-perut terus ini. Alhamdulillah. Pak Ketua DPRD yang saya hormati Mas Santo Wirianto Jatmiko dan seluruh pimpinan OPD dikomandani Pak Sekda dan rekan-rekan Pak Kapolres, Pak Dandim, Bukajari, Pak Ketua Pengadilan, Pak Danyon semua diwakili. Dan yang tidak diwakili rakyat Ngawi iki gak iso diwakili ya. Nah, alhamdulillah. Juga teman-teman saya ini kelompok penggemari Pak Seno. Luar siapa jenenge IWK? IWKS. Nah, ini datang dari berbagai penjuru. Bojonegoro, Solo, Tuban, Madiun komplit niki. Nah, Pak Seno Nugroho yang saya hormati niko wonge. Luar biasa Pak, saya salah satu penggemarnya Pak Seno Nugroho. Kalau nek nonton wayang Pak Seno Nugroho niku sampai biar. Nggih, jenengan mestine mengke yakin kula mengke. Nggih. Umume nek ndelok wayang niku bar gara-gara mulih. Nggih. Nek niki nek mulih kok jenengan ngantuk sithik negolone ra umum. Nggih. Nah niki jenengan presani tenan mengke. Nggih. Nek jenengan seneng so ulan ngarep tak tanggapi neh. Ngono ae ya. Ya alhamdulillah. Iku ora nduwe wektu ta, Pak. Kula takok niku sampai Oktober niku full jadwali. Sing nemen iki penggemari. Bandino keliling, dulu iwayang yuk kober aku. Alhamdulillah Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, ini gambaran Kabupaten Ngawi yang dulu adanya Mbah Kung bangun desa. Nah niki Pendowo bangun desa apa Karang Kadempel. Ini tuh barembaran bahwa
pimpinan negeri ini membangun desanya. Rakyat niku gambarane nggih punakawan niku. Nggih, sama dengan yang terjadi bahwa Pak Jokowi itu membangun dari pinggiran. Nggih, ini mesti demben akeh sing milih Pak Jokowi to nggih. Alhamdulillah, tepuk tangan sik kabeh. Sing gak milih Pak Jokowi nggih oleh ndelok wayang niki nggih. Nggih. Iya, iya. Ning menenge ora usah sorak-sorak, menenge ngono ya, ndelok tok. Alhamdulillah, kita syukuri bersama bahwa pemilihan legislatif sukses. Pemilihan presiden hebat, nggih. Pemilihan kepala desa lagi 178 dadi. Ya, makane lurahe sing dadi gundul ngarep dhewe iki. Makane tak omongi mau nek seneng wayang aja ndelok wayang, nanggapo dhewe aku ngono. Ya modal spur mini gawa rakyat rene ini akeh tunggale. Ya. Ya, ini alhamdulillah ini rukun semua Kabupaten Ngawi, semua tahapan demokrasi sudah kita lalui juga. Ini dalam rangka bagaimana membangun Kabupaten Ngawi bersama-sama. Gotong royong niku adalah asas tunggalnya masyarakat Indonesia. Ya, semuanya tanpa kecuali yang namanya gotong royong itu tidak melihat derajat, pangkat, sugih, melarat. Ya, ini tidak ada melihat, semua gotong royong. Itulah kira-kira